Bantu like, comment, share, and subscribe Aska Official. Ini kena layangan yang banter lumayan. Hati-hati pedot. Welain medot, oi. Menangis rasa urip. Mulai kerip kok ngene iki tok. Salah ngene iki lulusan jalur corona. Ijazah gak ndang metu. Penggawean yo tutup kabeh. Niki sering ngarit, ae bendino ngarit. Kayak waleh ngarit. Paimo yo ora lemu-lemu dirit iki. Pedot, woi. Ono ngarit to wabrek karpe piye sih hari? Murane mana yang Lain-lain jajalin wis aku pojok. kocak layangan mah pedot. Dilayanganin di. Tipe ngono. Dalan ambil sakmune iwat ngene ngarit to werai lho. Karo Masalah le arek-arek saiki. Coba layanmu. Wong ngarit to werai. wis murane kok sini. Atuh. Selalu. Nah, boleh. Wabrak anu arek cilik ngono. Berangan. Sak menai. Kakek, pamus ken banget. Ayo mulai. Oleh ramban wae meh Dik. Tek sopo iki? Ampun aku oleh sak kebar abek. Wah, kuat to. Nah, wis beneran. Wis mangan kabeh duluran paimo barang sing ben lemu Yo. Wis. Iki. Tapi sih buka WA sepi, Instagram sepi, giliran buka hati malah dilarani.